pasti ya. Pajak 2 tahun sing gurung iku dipateni sebagai. Gak masuk. Wis gak masuk blas iku wis. Asli lah itu. Ya, tapi kan Isune. Ring ngono. Kurang enak sih. Maksudnya apa itu? yo wong DPR MPR iku lho. Ngene lho, duduk di PRMPR. Ngomong karo Wah, kowe wis nggare Ceritane, Oh iya. Ngene lho. krungu nang pajak. Ya. Iya. Iki nek sepeda dhewe mati 2 tahun, iku wis gak iso dikontrol. sepeda disita. Diparani nang wong. kayaknya dalan operasi. Enak operasi disita. Piye mau Anu debt collector. Sepeda oleh tuku kene dhewe. Dudu kene. Lah terus piye ngene iki tulisan? Kok aturan koyo ngono ya? Ayo apa dhewe bayar pajak kok dalan rusak dijarno. Lho lah yo akeh wong Dandang-dandane. akeh wong kejeblong ngene kok. Perbane wis akeh. Ayo. Mosok kate golek tumbal. Ngono kok dijarno. Ya sini kamu ini ngejarno, Bos. Tapi asli masalah kan ngene to sih. Keadaan. Siji keadaan. Sajane awake dhewe kudune trimo ae. Keadaan apa? Keadaan gak ada duit ya kono. Ya sembuh, Ini say. pajake mayu nanti ya. Makane Sepeda ngono lho. awake dhewe kudu setuju. Tapi yo kudu tanggung jawab. Tapi durung di sana gitu. Kurung, Arek kurung paling. Burung. Kabare sepeda ngeredit gak karuan ya. Aku lho gak kerubel. Kurang update kan gitu. Iya. Biasa. Soale nek aku yo aku setuju. Lah kok iso sampean ngomong setuju? Tapi yo nek syaratnya. Opo? Ya duwe iku transparan. Jadi kalau korup-korup mana? Wah, lho korup saiki. Iya. Contoh yo Iya. Pertamina. Yo. Yo Pertamina. Oplosan iku. Oplosan. gede dhewe. Tapi kalau sama TV, kon tukune pertali. Iki sing Pertali. pertama. Jadi kalau sama TV ya. Kartu tuku pertama sih. Kak Pertalite ngirit. Ya iya. Dadi gak usah protes. Contoh iku yo. Heeh. Terus kok korupsi ini kakean. Saya embangin kok. Kan iki yang ngono korupsi di kakean. Nek iso sakake-akeh. Jenenge korupsi ya. Kok nanggung-nanggung. Tapi kan masalahnya kan ini ya. Nah, embangnya harus dibikin kebijakan. Itu dulu kan ya tetap jadi kayak masyarakat ya. Jane yo gak oleh ngono wayahe. Ngono kabeh ku ono dalile. Ulun nafsin da ikotul mau. Wes aja ngomong maut. Wah, suruh kok mau to. Yo Kowe gak kiai ya. lho korupsi koyo gak wedi mati ya. Udah le. Ngono kok iso koyo nglakoni ngono kuwi. Padahal sing bayari awake dhewe ngene iki lho. Yo ngene iki terus jebloke nang ekonomi. Sing salah sapa? Mbok kan. Ah dhewe ku dipinteri soalnya. Sing salah sapa? Ya awak dhewe. Iya, Goblok. ini kok goblok. Lah ayo. Keliru pilihane. Regeton duri. Opo iki? Ini tergantung ngene sih bos. Sing akeh ya oke. Kabeh ku mesti enek duit. Kok sangone ya coblos. Oh iya iya. Tapi saiki tak takoni ya. Ah. Tak umpama awakmu nang embong bener-bener disita sepedamu. Awakmu kata apa? Kuno aparat lho. Oknum lah, oknum. Ora menang. Oknum aparat. Oke ini keparat ya. Lah nek Ayo dipeksa. berarti semarang ngono sak umpama ya. Ana wong nggo sepeda terus enek rombonge barang nyambut gawe sepi terus disita kuwi opo. Mosok naruline gak ono rek. Sumbiyen yo. Mulai-mulai baru boktok. Aku gak setuju ta. Nggih rembong langsung dicegat ngene kuwi wis sakno. Apalak ngontel ae karuan. Karuane. Ya. Apa disita tapi uang muka aku balekno. Wongmu. Aduh men. Goblok. Ya maksudnya kabeh mang gitu talentake biyen ngridite piro. Ngono ah. Kleru mang. Wis saiki kok suwe tambah suwe aturane kok tambah Barang karuan iki. Lah terus karuane piye? Lah sing karuan piye? Yo dhewe wong cilik mikire ora iso nutut. iya nyenang sakmono cilik. Ya gede. Kok diakali tok ae. Mbok negara iki. Oh, di jabatan nang omah. Lah yo wis ngene ku mau lho. Wis koyo gak wedi kulun nafsin da ikotul mau. Wis aja ngomong maut. Saiki sing diatur iku duwe.
tapi gak mikir mati nih, meneh-meneh kula ono tanggung jawab meneh-meneh. Mau akhirat. Urusannya mbek malaikat. Aja meneh-meneh sih. Gak saiki. Gak apa-apa. Kok saiki bapak jadi enak-enakno. Meneh-meneh nek kono kudu hakimi wis gak iso kon suap nyuap. Gak iso karena disogo nang kono. Sogo. Wis pecok malaikat wis pecok temen. Gak iso. Jauh. Lho, yo sih makan awake dhewe ki wong cilik ku mikire ku Iya, mikir mbene ya. Lah untuk lu mikir duwe ae lu. Terlalu mikir dunia nemen. Intine Lah wong dhuwur mikir duit terus kan mikir apa ya? Aku mikir micoran wong aku wong masak. Tapi tetep duit. Oh ya bepangkan kok. Kayak KTE ya. Uang bukan segalanya tapi segalanya butuh uang. Ini lho bro, nek wong kakean duwe iku meneh takonane iku suwi, gak mlebu swarga. Nek kok wong cilik-cilik ngene iki apa sing ditakoni? Intine piye intine cerita. Solusine. ngene lho. Yo pasti Intine ya. Kita Aku rumah dhewe kan gurung-gurung iku disahno apa. Tapi semeti berarti nek gawe wong desa kaya awake dhewe, iku kan berarti awake dhewe. Iya, berat aja berat aku berat. nah berarti kan yo kudune ya awake dhewe sing taat pajak ae. Ngono ta. Iya sih. Iya. Pajak Bener ya, Mas. wajib. Berarti intine ki awake dhewe taat pajak. Intine ngono. Oh coba didik-didik. Wah, iku akhirate piye? Gak usah. Intine awake dhewe ae. Wajib awake dhewe dilakoni. Engko nek embange wajib awake dhewe wis ganti kaya pihak sing terkait wajibane wonge piye nyekel duwite awake dhewe. Oh, lah ya wis. Berarti ngene intine awake dhewe itu kudu mentaati kewajiban. Kaya poso wajib, sembayang wajib. Ah. Ya, tunggalane ngene Mentaati ku, kewajiban. mentaati kewajiban. Berarti awake Ya apa dhewe sih gayu iki? Kewajiban. Kewajiban. lho, pajak kan ya kewajiban sih, Bro. Iya kewajiban padahal gak ada duit. Piye kok? Loh, yo digolek-golekno piye carane awake dhewe mentaati pajak. Akhirnya bolas. Mentaati kewajiban. Masa katene pajak iki gawe sunah yo gak iso ta. Lah eta iku diparahi nang omah terus jopo sepeda. Gak. Kok. Gak ya. Kok nanging boktok iki. Lah yo karep aku ngono wis isan nang omah ngono mek. Karo Karo kok maling nih. Bungoki maling ya. Kok omah nek telu. Oh. Kok nek bungoki maling ya? Karo ane sih. Aja kok orang tahun ya iku lek wis aku cilik lho mati. Ya mari ngene pedaku kereta kencana iki kok tak pajekne ae. Endi? Ya peda tak gawe rengke iku gak gawe dodol ae. Ancene duwemu iku tok. Lah yo tak mentaati peraturan, tak mentaati kepajakan. Tapi nek pedamu gak kira dikowo. Mosok. Bingung ya tak tere apa ya. Wong peda. Ini tatere. Pedaku kok kodame akeh ya kodam ya kodim ya komar barang bulodir barang. Ya wis intine nek gawe wong cilik nang desa Heeh. gak sanggup lah. Tapi yo awake dhewe bakalan ngucapno kok. Yang penting kok duwite karo arahe. Jelas ya. Heeh, embong-embong dipikirno, gak korupsi maneh Kandani. dan kabeh setuju kok ya. Ya, Oke.